Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, papanggih malih kalian kula Adam Asyafalikam salebete swara Eka Doso. Sautawis pawarta ingkang badhe kaaturaken inggih menika ngengingi BPJS Kesehatan wonten Kutha Depok mesti buka nalika printun riyadin. Pramila sumangga dipun semak jangkepe pawarta dinten menika. Kepala BPJS Kesehatan Depok, LC Teresia ngendikan, menawi pikir dipun laksanakaken wonten kantor cabang BPJS Kutha Depok. Inggih menika jam pelayananipun dipun milai saking jam 8 enjing ngantos jam 12 siang. Kagem ingkang ngakses layanan boten kepanggih langsung lintang pelayanan administrasi, inggih punika WhatsApp. Panjenenganipun matur, layanan ingkang dipun wontenaken kangge peserta Jaminan Kesehatan Nasional utawi JKN nyakup layanan informasi, layanan administrasi, lan layanan pengaduan. Kejawi menika, peserta JKN ugi keparing manfaatken layanan administrasi JKN lintang aplikasi mobile JKN. Panjenenganipun nambahaken, kagem peserta JKN segmen pekerja sanes penerima upah utawi PBPU utawi ingkang dipun tepang dados peserta mandiri, dipun wati kagem rutin nglampahaken pembayaran iuran saben wulanipun pertanggal 11 supados status kepesertaan tetep aktif. Panjenenganipun wanti-wanti kagem masyarakat ingkang nglampahaken perjalanan mudik, kagem tansah njagi kesehatan kalian daharan bergizi seimbang, ngurangi daharan inggil gendis, dipun kathah asupan toya petak, lan ngaso cekap kalian dipun usahaken tetep olahraga. Mekaten ingkang saged kula rapolaken, kula Adam Asyafalikam lan tim kru ingkang pamit. Matur nuwun, sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.